Duke ngene caritane
ing suwanda lelabuhan nipun kang ginelung tri prakara guna kaya purune kang tenan tepi nuhoni tramu perkenjang pak pongbuk bolong di negara wong kali pepe gitu liline hei para dewa kabeh padha rohani lho mula ora ana jeneng mok kalamuta donya hawane panas para pejabat padha usrek lek gawe tatanan dhewe-dhewe geger matumpo-tumpo padha-padha agama padha tumbuk betus geger perkara ijazah palsu pengadilan hukum kang ora waradin lan ora mandeg sak nggon-nggon apa to sebabe kang kaya mengkono malah iki keparana pajek-pajek bakal diluru temeka desa-desa temeka ngomah-ngomah kendaraan sing ora pajek bakal diluru marang para pejabat bondo negara wis akeh ning pejabat rumangsa kurang syukur anane mung kurang kanthi cara gedhekake pajek sing tanpa pitungan ora urung mung para kawula sing bakal nampa katandang bojo-bojo sing rong sasi ora di mori bojone dibalik karo negara kula dhewe kuwi contone negara sing usrek ora bakal bisa mari lamun karana manunggaling pejabat marang para kawula negara kudu diruwat ning sanadyan to mengkono sak bejo-bejane wong lali isih bejo wong sing eling lan waspada mula he para manungsa padha eling lan padha tobat para dewa tu meninggal paringa katentreman utamane kunjuk pamangkugati Bapak Supardi Ibu Sri Lestari anggone bakal ngadani boyong Sekar Cepaka Mulya Margiya putra putri mula kang mangkono Bathara Kumajaya Kumaratik tumelinggal tumuraning Marcapada paringa wahyu jodho tumrap Rara Ayu Anis Ariska Putut Prabowo dadi keluarga sing berkah barokah keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan istiqomah ulun pepujo gandeng iki entuk tangga kanggo ndungkap panci supaya bisa kasembadan saka kayiwangan ulun pujo kunjuk Bapak Supardi sekalian muga-muga tansah pinarengna panjang yuswane berkah rezekine kuwatna mamong putra wayahe ayo para dewa wis padha wareg jatah rokok wis komplit waton lanang cekelana gaman brongkatkin Pramakarti bareng para dewa yo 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 yo
Matur nuwun.